mampu labiah nyakitin ya kumori rugi lek ku nyayangi weh jan bosok lah kolam ini apa lo jane ngupuk kolam gue Rip weh jane ngopo lo mom Rip ini sawah kena lo mapa mapa alah jane nyapo sawah lek popok biarang lo biayi popok Rip kan damaka tak biandem itu Rip. Wah, yo, amat aja lo. Kita kan mau sapu ini dia kurang dipatul ngambil. Eh, kini di mau lo waya lo dari sini. Panas mau pop jalan, selawat. Wayai maco, wayai maco. Afrika Tenggara. Bleh. Waduh lo. Lemu-lemu matepe ora kaya wini. Apa jenenge? Ketler. Karaten. Sawah ini yang kabeh bosok ora makan. Piye, delok. Ala iki lah. Ini unggul. Ora gerunggul iki unggulan. Iki lo tekan IPB unggulan. Ndak ku ae unggulan ndak. Unggulan. Weh, yo renono iki jahe bogol gede. Lah iki nandur pari apa jahe? Lo lo lo, ini jenis tumpang sari, jadi bermanfaat bagi semuanya. Ya enak tumpang ini sari leo. Sasek bos, hei. Aku kerungu wini mau mati kabeh. Lah iya. Tapi ya? Ya, geseng-geseng ngekaratan tau. Keturunan kayak gini kecleh. Lo, iya sama ngesor duro. Iya. Kan, bandu ini kecleh ngelewati tau. Yuk, mah rusak. Ketulannya. Wini wong susah ya ono kae mas ora wini wong susah. Dhe mau mangkat ndang-ndang sawah dhe mau. Nanti mau ya. Raene kok mau mangkat dhe udu karo anu. Ya ngono kae. Lah iya. Sama kakat mabok. Ini nyapu lo kan? Ini nyapu lo gini gue. Aku kan nganu baon, kan maculik di galengan. Gue macem-macem, ini jagaranganku. Ora, jadinya baku lo kasih nangkini. Rapi nih kok gini, penyapras sih gue. Eh? Penyapras sih. Jangan kerasan ya, ojo. Ojo, ojo. Biarkan rapi-rapi. Ojo, ojo, ojo. Makasih, pepet. Ojo. Aku jauh-jauh ya. Aku kapan bawa di kapan yang gini. Sampai aku langsung ngegang-ngegang semuanya. Rapi. Duk nih golok ya. Duk nih golok ya. Awak mau ngawan aku wani dong. Apa dua ya. Aku udah datang. Pacul biaran ya rapi tuh aku. Lihat nih kok. Pecalan gak nih montrok nih. Pecal bias lu kan. Mau ramain aku yuan yuk. Wes, wes, wes. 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 Wes, wes, wes
Tole, damai kau, tole. Aku ra trimo. Aku ra trimo. Damai. Salah. Wah. Wah. Amita. Mama. Alah, jare nyapo sawale popok biarang biayi di popoan. Nyapo soe. Wayahe matu. Tuk miring ana iki apine. Yuk. Nyapo lan. Iki wis pengen ngono ta. Wah. Kau lah, hei. Lah kene ngono lho.